Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining teman-teman. Hari ini njipok pesanan nah nenggone Mas Sandi. Kilo ketok. Oh, Mbak Anggi. Mandi ya? Ini cuma bagian 17 tok. Piye. Tapi mantarku sik ngene do ya. Oke. Kamu mau mandi ya? Mau tidur ngantuk. Duh, kok malah tidur ya Hene? Ini lo tinggal ini nanti. Apa pilek apa piye? Neng. Wis ditimbang toh? Sudah, nanti ditimbang lagi juga boleh. Susro arek tak nggo tuku chicken doyok ra ndek kepiar jane. Ikan di King. Ikan di. Apa wis panen, Mas? Panen mau lah. Jereke seminggu. Ya nek sak pitel ya kurang lebih ngono to. Iki basa anu akeh. Ribut Ribet jembut neng kana. Basa wis entek iki akeh wong takok Nining. Sapa? Bakul. Bakul ngono jajal. Maksudnya sing takok bakul. Itu akeh sing takok. Basa wis entek. Kamu jam segini kok mau tidur? Iya, nanti bangunnya. Mandi langsung. Tak dendet. Oh, iki wis jam 3. Ngene iki pirang kilo, Mas? 3 kilo iki wong-wong gratis wi. Nyapa? Lah ke langsung ngene uang lho sak kental. Aku ra bagian King, makanya aku njaluk neh. Berarti termasuk tanduk to? Tanduk kurang akeh. Kurang akeh iki piye? Matur suwun malayang. Saprol mbok apakne, King? Yo ora ngono. Ha, saprol mbok apakne. Mesti wak tukari. Bau. Jagung. Jagung. Pinggire niki. Njero niki. Mesti mbok tukari mulih, King. Tukari nyapa tukari? Heeh. Mbok apakno, King. Mbak apa? Wonge kuwi anu rapi. Tenan pura we lho. Karo buke mesti anu dikondeng golekno putuhe. Lah iya pengen duwe putu. Lah ya kuwi mesti terus mulih rapi. Sapa kok gandol? Iso engko sik tapi. Lah ke wong iki jare 50 tok, mbasan anu manak sak kental, aku yo gak bagian to. Sing wong gunung. Jam 1 lagi laut. Sawahku Endi? campur. Iki sak wetok. Wis sing etan apa sing ndi? Sing cilik itu. Mbok kuwi kan sing ngetan. Malah apik iki lho. Mene lho. Nah, ya. Tak lok ayo ular kok. Gede-gede. Tak panen sik. Iki ujule cek iso wani bablas. Gede lho iki. Ya. Gede tanggung. Tenan ora to, Ning? Iya, sakmene kuwi. Iki yo tanggung iki. Lah terus sing cilik-cilik kae guwake ning ndi? Di. Iya. Ya, Tak ngene iki. malah nggo wineh. Iki tak ayak dul iki resik pol iki tenan sing iki. Iki kan kare cilik-cilik tok. Iku bisik nek. Atak kek sak gantung. Kare cilik-cilik tok. Nah wong wis pritilan nih. Piye lah ngobati? Ya piye pikiran. Diler. Ya ora tak gantung tok wis 2 sasi luwih. 2 sasi ora apa-apa.
Jono. Kok main wae lho. Hilang tuh beda. Wong pesen anu doyok sing 5.000-an didol doyok iki piye? Entek. Ji, ya. Dibagi cilik aku. Enak iki kulit iki. Panen niku bakal lho panen aku. Kono wi mbuh lah buak piro. Kono wi yo dienggo bakul-bakul ngono wi lho. Ini kalau Cermo ngono lho sing pesen wi ndek ben ternempakku. Wong kan kamu. Lah aku kaya wani to king bareng sak kental. Jepat to aku. Ji wis sering main tadi. Nek garing ki mesti guwake cepet. Yo gak susute gak akeh kok. Karen ini gak resiko Ya. busuk. Lah nek ning nganjuk ngono kae yo teles. Yo to? Enggak ro. Kowe gak tau gak tau lak rono. Gak. Muka jelas teles terus jek enek bosoke raketang 2 kilo, 3 kilo. Wong sing tak kolak iki wong kene, wong Dongaron. Nek kok ngene iki resi soter sing diipas. Nanti lu cepet-cepetan sayur kok. Berarti karek sawah kidul tok ya. Ya karo siloke lagi tanem kok. Kita tanam pakai tanam. Baru umur 8 hari. Pakai ini. Gila ya sing enak banget. Padhae Pak Kandi iki padi barang ki maksude ki padha sambat. Iki no ndek mang gak dienggo ning ora-ora wong. Wis bali tuku wae. Wong tani ki nganu separo olehe. Kene apik gak pari? Maut. Kono apa oleh-olehane selawe oleh pira separo. Iya, padha. Tapi alhamdulillah ngonku cek oleh 21 sak. Tak kalau puluh. Rego pitu-pitu kalau. Pitu-pitu tibake saiki gul. Iki tembus 8 lho. Masalah. Iya, 8 mentok tapi. Ya banyu tuku terus kok ki. Maksudnya harga 8 wis gak iso naik. Wis harga ketetapan. 8 wis gul pol. Kon 80 juta. Ngonku mak sak kental. Oleh sak berapa? Sak kental, Lah wis sak piro lho? seprapat. Oleh sak kental piye maksudnya? Sakat. Sak ton. Heeh. Aku rasa. Sak ton. Aku rasa pulang-pulang banget. Masuk yo ukur harus berapa? Ya nampa dhuwit 6 piro kalau. Apik. Masane leh ngopeni wi 2 dina pisan nyemprot nyemprot doni wi lho ngusir tikus. Ben sore. Nanti kau siapa pakai? Akeh to king, ora disemprot ra mangan sing ndek ben cuma entuk 15 sak lho. Susuknya mau pakai. Akeh. Bang, ya kamu kayak jadi kan. Pripun Pak? Kidul lho Pak Kandi. Heeh, Bur. Gandu jere nek wayang wis sebelah ndi ya? Wong mantu engko. Engkau. Engko, King. Wong mantu lho get-getan iki. Nyunatne King iki padha lho. Ndi wong mantu. Golek buan. Nonton apa kue enak? Oh, beli bulan besok. Aduh, gula buah. Iya, disunatno. Kami lucu menonton besok. Matur suwun. Hayang terbang di atas awan.
wong iso dige Lah ya. anu kok. Apa? Apa nyunatno ke anakmu ngono, harus digo golek duit. Apa? Nyunatno, bukan rono. Barang sing cilik ate sunat to, King. Mlurut kok lah ngetok. Lah iya. Iki montor sing dienggo nganu ning sak apa kae ning kali kita. Iya. Kapan medhit iki medhit nganggo motor iki. Sakit. Anu ya. Sakit ya. Jek gol mbiyen ya, Pak Kandi. Mbiyen ke sing Pak Nanan mbiyen ke pira regane ke? Sing kene enggak? Heeh, sing ndek ben. Tolong. Kayak jek 30-an to. Kalau iki kan 30 pira kan. Lah ya jek gol kae ya. Gosok regane. Kayak jek 30 pira ke? Apa telu ngono. Tapi ini enggak. Nah ini saya ini. Delok perkembangan, tekok. Bisa kan. Kalau kita orang kan cek dulu. Ini dari kan bisa. Wah lah. Apa akeh ya sing pritel Pak Kandi? Iya. Sing pritel. Lah. Wong 6 wong 7 mesti. Sekilone berapa, Pak? Wong pritel. Wong persen. Mayan lho wi. Aku edakno melu kok. Wong edok-edok nek wong lanang iki bengkong bangkane. Kok ada lho. Ya iya. Wong lanang lah. Sewenang nek kene iki, Bu. Lah timbang gak ewah apa-apa lho Pak Kandi. Iya. Timbang gak ewah apa-apa ning omah. Letaran basa kuwi barek papan. Wong jago wong lanang gak enak. Terus warungku sing ngedoli sapa? Bu. Nek ngerana wong nang ora. Ora apa Lo ning apa? Pak Kondang rabi King. Jam 12 harus mulai jaga. Yapi dengaran iki ini. Kilo 5 kilo. Sapa? Ket tengklek ya. Tanggoku kae. Wonge cilik ta? Anak Sarmi ta? Kae bakul Duwe kae yo pakon lho. bakul sayur keliling numpak sepeda iki lho. Jadi duit dhewe kae yo pakon lho. Ditara selatan. Karo belanja ning pasar mampir. Tenah biyen ki tak duduhi sing pisanan ki kan bingung to, ijik apa ora ijik deloken Mbak aku ngono. Omahe ngguri SD wi lho. Terus njujuk rene bake. Bahkan yo upak kowe rada telagat ta. Heeh. Apa aku gong genah ragan endi? Iki lho enggak ada. Di pasar, di pasar itu mulu. Di pasar itu mulu. Tutup, Kang. Apa to? Tutup. Wes. Wes. Lah wes porong to? Wes. Wes. Wes.